Alhamdulillah, alhamdulillah. Wedrah Kasultan Demak, uga paran para kudus uga wis rawuh. Munjuk ana ngersaning Gusti Allah ngaturake panuwun sing tanpa kepindhan. Dene wedrah kulawarga Kasultanan Demak padha diparingi keselamatan kabeh. Kudus Kakang Gir. Tindake saka panti Kudus padha becik, Gus. Pikantuk pangestunipun Kakang Giri alampah kula nirboyo ing sambikala. Taklim kula kemawon unjuk Kakang. Ndak tampa murang kapono murid-murid oneng panti Kudus ya. Alhamdulillah. Wono salam. Nun dawuh dalem. Mungguh sira dadi pramugari. Akeng para keluarga lan wedrah Kasultan Demak apa ya wis padha jangkep. Ya. Aku nelakke panuwun ya. Dene ana ing parepatan agung Kasultan Demak ari kalenggan iki katetepake ana kawini sudan jumenengan sultan ana ing Kasultan Demak. Ngene iki. Ya, dipenakne ya. Setiko. Ratu Mas Nyowo. Kula paring dawuh, Bapa. Tindake saka Cirebon slamet. Berkah pangestu panjenengan dalem boten wonten aral setunggal punapa, Bapa. Ya, ya, ya. Mas Kencana inggih dawuh dalem. Saka Sampang Madura sarimbit karo garwamu. Inggih. Manggih karahayon. Pangestunan dalem boten wonten alangan setunggal menapa, Bapa. Sing padha rukun iki ngestokake iki kepenake ngestokake dawuh nak Mas Dirgonegoro iki dawuh sami becik iki sowan kula wonten ing Bintara Demak saking Cirebon tansah kalis nirik ing rubeda boten langkung kula ngaturaken bekti mugi wonten ngersanipun Bapa Sunan Giri. Tak tompo si jenis soko kuwi pancen nengenake marang ibranan undangan sing wis kapacak. Iye. Ninggalake ono ing Cirebon. Makaten iki. Langgar singgih. Podho rahayu. Kawin dengan suwan namung sungkem pamit. Yo. Dadekake bungah wong tuwa. Mung pangestune wong tuwa sira tampa ya. Sanget anggen kalu. Ya ya ya, sarimbit karo garwamu ya. Tegese nengenake sawetara ngutangake kalenggani Sampang Madura. Pangestunipun nggih. Yer, nak Mas Suryawata paring dawuh rak ya padha manggih karajan. Pangestunipun Bapa Sunan Giri. Soan kula wilujeng, bekti kula kunjuk. Ya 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 ya. Ndak tampa, Nger. Mung pangestune wong tuwa sira tampa ya. Iki dahat katampi, Bapa. Nger, Trenggono. Kula Bapa. Becik sowanmu, Nger. Berkah pangestu panjenengan soan kula kalis ing rubeda. Namung sembah sungkem kula mugi kunjuk, Bapa. Mongkok jejere dadi wong tuwa sing tegese wedrah ana ing Kasultanan Demak wis padha jangkep rukun rukun agawe santosa dikepenake ya nggih sendika dawuh Bapa. Terus Kakang Gil isine surat Ibran
Gue wis mangerti. Iye. Ari kalenggan iki bakal nganakake jumenengan ana ing Kasultanan Demak. Iye. Mongko iki wis jangkep putra wayah ana ing Kasultanan Demak. Lah, mbok menawa mangkatmu saka ing Panti Kudus duwe panemu gone arep nganakake jumenengan Kasultanan Demak. Kakang Giri, ingkang kapitados, ingkang dipun pitados dening sedaya para keluarga ing Bintoro, saha ingkang sampun kapitados dening sedaya para wali, yo, ingkang ing mriku minangka sesepuh saha perkawis pemerintahan ing Bintoro, yo. Boten wonten sanes namung ngersanipun Kakang. Bener. Ya senajan to aku kapacak dadi tuwa, nanging aku sing butuhake para sunan para wali gonku nganakake jumenengan sultan ana ing Demak. Kudu sambung tatanan ing negara karo ulama. Iki aja nganti pisah. Merga apa? Yen mengkone para-para wali padha duwe panemu dhewe-dhewe. Burung tan burunga negara bakal kisruh, ora bakal tentrem. Rak ngono. Iye. Mongko, Gus. Yai Kudus wis pirsa. Sak surut dalem kuwi ana putri loro cacahe. Mas Nyowo apa dene Mas Kencana. Mula aku njaluk penemumu. Kudu nganggo urut kepiye? Iye ingkang aleres kedahipun menika urut kaca. Urut kaca. Sak sampunipun sedanipun Sultan Patah saha Pati Unus. Ya. Menika ingkang mongko wedra utawi keluarga ing Bintoro menika kaca. Ya. Pramila Kakang sampun ngantos ing mangkenipun dados pirembakan. Pirembakan-pirembakan ingkang boten prayogi. Prayoginipun inggih ulur kacang kemawon. Ya ya. Yen pancen Kudus duwe penemu kaya ngono, ndak tindakake. Nggih, ya. Monggo. Mas Nyowo, kula Bapa, aja nganti mundur, aja nganti wurung. Jumenengan ana ing Kasultanan Demak. Ngelintir kalenggan dampar maesondan. Mas Nyowo piye saguh nampa ora? Nuwun sewu Bapa. Menawi kula menika sampun trima. Kula dados garwanipun Kang Mas Dirgonegoro wonten ing Cirebon. Ya. Kula sampun trima. Sampun anggadahi palenggan lan malih kula menika jejering wanita. Iya ya. Mboten pantes menawi jumeneng nata wonten ing Demak Bapa. Tegese Mas Nyowo wis nrimo. Monggo. Lila inggih. Legowo inggih. Lah pantese. Dipunparingaken kemawon kalian kadang kula ingkang dereng anggadahi palenggan Bapa. Dirgonegoro, mbok menawa kowe duwe milik kepengin dadi pengayoman sultan. Rama Sunan, menawi kula midhangetaken menapa ingkang dados aturipun garwa kula kala wau dawah leres. Awit menapa?
wonten ing Bintoro Demak menika ingkang kedah nglenggahi menika garwa kula nanging wadine garwa kula mboten kersa. Sampun trima. Semanten kula ugi menika namung dapur nunut. Oh, paribasanipun muntu katutan sambel. Kula ugi nderek kersanipun garwa kula kemawon Ratu Mas Nyawa. Kuwi becik nggih. Wong urip iki nek wis gelem rumangsani nglenggono jujur. Nggih, ning lega-legawa. Sampun. Lila legawa ikhlas lahir lan batin. Alhamdulillah. Nggih. Mas Nyawa, Mas Kencana. Inggih dawuh dalem. Saiki tiba Mas Kencana. Kersa nampa kalenggan nyuwun bunge pangaksami. Semanten ugi kula mboten saged nampi. Ora gelem nampa. Inggih, kula sampun trima dados garwa wonten ing lahir batin. Inggih, lahir batin. Ora duwe rasa ngrundel. Babar pisan mboten. Ana pawele? Mboten, mbok menawi sing ingkang dereng kagungan nata menawi dipun dipung paringaken mboten menapa-menapa. Ya. Ya senajan to Mas Kencana ki ora kersa nampa, sapa ngerti yen kedung kae kena dijajaki ning ati pikirane wong urip sing ora kena dijajaki lan ora kena didisiki, mbok menawa garwamu langgar singgih, langgar singgih. Kersa nampa, garwamu ora kersa lho. Kulo sambut anggadai palengan, saya malik anggen kulo tujuan kalian. Menikah dengan kalung itu namun tanah sanjung. Wi, sing kena diarani Satrio Utomo. Neng lego-legowo ya, ora bakal meruntik. Srek. Alhamdulillah. Kudus. Kakang Gir, wis mireng ya. Urut kacang. Mas Nyawa Mas Kencana Dirga Negara Langgar Singgih wis ora kersa. Ya. Mung tumibane ana kakung. Nggih, anak muridmu. Kakang Giri, menawi Demak menika kawastanan kasultanan. Iya. Ora ana tinone sultan kuwi wadon. Iya. Menawi Kanjeng Ratu Mas Nyawa lan Kanjeng Ratu Kencana menika nrima. Iya. Ingkang penang lintir ke Prabon ing Bintoro menika kedah putra kakung. Ya. Ingga monggo ing mriki wonten anak murid kula pun Surawiyata. Piyambakipun ugi gadahi hak lan wenang nglinter ke Prabon ing Bintoro. Kuwi bener. Nggih. Mula atur murid kacang. Nggih. Ya seksenono ndak purbane tak dangune ya. Monggo. Nger Surawiyata. Nggih. Kersa nampa kalenggan. Sagah gelem. Kula sagah. Surawiyata. Kula apa? Wis ana saempere Mbak Yu, Mbak Yumu ora padha saguh. Genepe kaping pindho saka Kudus. Uga bener tumibane ana kakung kejaba mung Surawiyata. Menawi keluarga wonten ing Demak Bintoro mboten wonten ingkang sagah nglenggahi wonten ing damaring agung Demak Bintoro. Napa kelampahan selamenipun Demak Bintoro badhe komplang. Ora. Kuwi bener. Kanthi menika kula sagah minangka dados pengayoman wonten ing Demak Bintoro. Ya. Yen wis tok tata jroning ati lan pikirmu nampa jumenengan kawinusudan Sultan Demak. Kono salam. Iya. Supaya didhawuhi Wira Pradangga kanggo angiringi jumenengan.
dipunduti. Wong ngaten iki. Para wira pradangga monggo dipun ana salam. Kejaba ora lega isih di pengarep-arep. Iya. Wah, mboten, mboten. Ora, mboten. Pun kula trimah, nyatanipun mboten kiyat. Lah, Gus, upamane jumenengan iku diundur. Ora iso. Diundur 40 dina. Mboten pripun? Kurang prayoga. Jumenengan ari kalenggan iki kudu ana sing lenggahi. Oh, atur. Ya. Lah saiki aku takon. Sak ngisore kadange Surawiyata sapa? Trenggono. Pangeran Trenggono. Yer. Trenggono. Kula bapa. Sira wis menang duwe hak. Urut kacang. Sakwuse dulurmu tuwa sedulurmu Surawiyata ora kuwowo. Mula tiba sira Trenggono. Aduh, bapa kok teges kula menika badhe badal dawuhipun Bapa Sunan Giri menika mboten nanging. Kula ngrumaosi menawi kula menika mijil ingkang anem. Kang Mas Suryawiyata kemawon mboten kuwi lenggah dampar wonten ing Demak Bintoro. Napa malih kula bapa?
Dimas. Kang Mbok. Terus sapa meneh? Sapa meneh sing bakal jumeneng nata ana ing Demak yen teng sliro kuwi mau ora saguk. Jumeneng, jumeneng. Eh Kendono, nganti kadange. Ayo, maning mangke. Wis ta. Mengko Kang Mbok sing ngayomi. Manto karo Kang Mbok. Ben seneng nek diganti karo sedulur tuwa. Ora apa-apa kok. Kula nyuwun tambah. Kono salam. Piro Pradonga? Munggah. Tak pangesto iki, Mas. Munggah. Nyuwun pangestu karo Mbak Yung kok. Kula nyuwun tambah pangestu. Tak istimewan ingkang. Kula nyuwun tambah pangestu kan. Tak pangestu iki. Kang Mas Dirga Negara. Kula nyuwun tambah pangestu. Yai Trenggono tak pengisto di muka ono anggun mungklenggai damar ono bintoro teman Kang Mas Langgar Singgit lo nyon tambah yang panges tu nanti mas depan depan mungklenggak oleh Tuhan Kang Mas Suroyoto lo nyon tambah yang panges tu Kang Mas Bapak Sunan Kudus tambahin panges ya tak pengestoni muka-muka rakwan kuat Bobo lo nyun tambahin panges berkah dalam Gusti Allah sing pidekso gagah prakoso kuwi wae ora kuwo sing gedhe pangapuramu marang kadangmu ya nanging menapa badhe kumplang ora palenggan wonten ing Demak opo lenggah dhisik Gus ndak baleni ya kudu rampung dina iki Surayata nggih kula yangmu takon ya iki jumenengan terus kudu rampung mbok menawa sira duwe wawasan lan penemu sing pantes nglenggahi ana ing kasur Tandemak sapa dipikir dhisik sampeyan piyambak aku nggih wonten saka guru ingkang patut kajawi panjenengan. Ya. Duh. Padha-padha sunan. Sing luwih cedhak iki gurumu ing panti Kudus. Duh, kok nyeneh dumokan ora gurumu. Si Kudus. Nuwun sewu. Mbok Rama Sunan Giri. Menawi Kakang Kudus ingkang dados Sultan wonten ing Demak Bintoro mangke negara ora bakal tetep. Dasare kula ngertos watak wantunipun guru kula sunggal menika. Mila saking menika kula ndhumuk panjenengan ingkang pantes minangka pengayoman wonten ing Demak Bintoro. Wis mireng, Dus. Ning aja lara ati lho. Mboten.
Lha apa pengen apa piye? Alah, lho nek pengen jumeneng apa? Mboten, Kakang. Kula trimo dadi Sunan Mawon. Tenan. Nggih. Ya. Ana salam? Nggih, dawuh dikepyakke. Kuwi. Seksanono ya, mergo kabeh mau soko ature anak muridmu Surayata pancene sak glugute kolang kaling aku ora duwe karep aku kudu jemeneng gonku jemeneng ana ing Kasultanan Demak tambah asmo Prabu Satmata. Yoto paring dawuh ngerti tatanan ing negara ya nggih ratu kuwi duwe panguwasa leres nggih ratu menika nggadahi panguwas sing tanpa winates bener luput disalahke kena salah dibenerke kena kuwi panguwasaning ratu cuplak andeng-andeng ratu menika mboten garwa boten putra. Bener. Ratu menika tunggal. Mm-hmm. Wernang murba, ning ora wernang dipurba. Menika panguwasanipun ratu. Bener, Dus? Leres. Bener. Iye, leres. Lho, mbok menawa ana klerune lho. Boten. Eh? Boten, boten, Kakang. Ono. Iye. Ya. Ini ya. Anut. Tengah. Tengah. Siro podo seksenono kawinu sudan ana ing ari kalenggan iki ora liya lan sesebutan Sultan Trenggono. Boten nginten lareke perkara jebul kadang kula Trenggono sing dadi sultan ana ing Demak Bintoro. Yen ngono cecro jumenengan menika akal-akalan iku pangreka sampean. Sampean wong tuwa ning nyatane sampean ra kena dibekteni. Nek Trenggono dadi sultan ana ing Demak Bintoro kula kon nyembah sukek kula. Nanging legah-legah. Legah dhisik. Legah. Disareake, disabarake. Jebeng Sultan Trenggono, kula Dirgonegoro Langgar Singgih wana salam. Ana ratrimane Surayata wedrah Kasultanan Demak. Ora bedane
unine parantara sesepuh ndak ibarate gajah. Gajah kae lagi ngamuk nanging ana seratine. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampun monggo. Kang Mastir Gunung. Kanjeng Sultan Trenggono Tayayi Trenggono. Tak paringi lenggah. Ora susah jengkar saka ing palenggah. Yen ning mengkono ngono ana apa pandhe? Kyai Suroyoto pun kakang sing bakal pun kakang sing bakal ngadepi. Aku sing bakal ngrapu. Nanging Kang Mas, kula mboten ngepengenaken wonten dardah ing Demak Bintoro antawisipun kadang lan kadang. Kula ngerti. Lain menawi bab perkawis menika ngingi bab kaprajan. Menawi mangkinipun badhe mbaleo, badhe mancai menapa ing dados dawuh panjenenganipun Kanjeng Sultan Trenggono. Kula ingkang malang-malang utawa ora lirah-lirantas kula depane nek Surabaya to. Dirgonegara. Nggih, kados kowe melu cawe-cawe mungguh katentreman Kasultan Demak kasugengane kadangmu Trenggono. Mongkaten iki langgar sing nggih. Kula ndak jaluk lahir batin. Nek ana kedadeyan alun-alun Kasultan Demak kanggo ajan peperangan kadangmu ora lilo. Mas Nyowo Kencana ya urun-urun rembug ular-ular berkai mengestoni sadurunge padha kondur. Coba kono karo kadangmu. Kanjeng Sultan, iki kula kanggo sampun panjenengan dalem boten sisah menggalih menapa-menapa. Panjenengan pasrah kemawon kalian Bapa Sunan Giri. Kados ngaten ta. Wis ora sah semangat. Kadang-kadangmu melu mbebetengi. Kencana? Inggih. Mbok menawa duwe weling sadurunge kondur. Kanjeng Sultan, sing kula kanggo Mas Kencana. Sami aturipun kanggo. Ingkang sampun panjenengan ngrekuk negara menika nggih mboten amrat. Inggih kula namung nyuwun kemawon dhateng ngersanipun Gusti Kang Maha Agung mugi panjenengan saged ngayomi nayaka praja. Kaya wis ana kemawon. Kula suwun dumateng sedaya kadang kula sepuh. Iye. Sampun ngantos kami tegan dumateng kula. Sampun. Menawi anggen jagi kawetan wonten ing Demak Bintoro. Inggih, menawi anggen kula nyepeng pengayoman wonten ing Demak Bintoro wonten kitalipun kula nyuwun panyaruwe panjenengan sedaya. Nggih. Kasira coba sumelah. Mugi rayu kabeh. Nggih. Silamung kondur ana ing Cirebon, ana Sampang Madura, ning kala mangsa tindak ana Kasultan Demak. Ingatan pelayan pangestu, pelayan pangestu dari akan sulit untuk selamat selamat langgar sini, selamat langgar sini. Pelayan pangestu kami tegak karo kadangmu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat soko pesani Gusti. Jadi yang kekarwane. Ono salam. Beteng ono Kasultan Demak perintah marang kawula senopati. Aja nganti ono kedadan sing kurang prayoga. Yer Trenggono kula bapa nyuwun ono kersaning Gusti Kang Maha Agung. Munggah ono sanggar pamujan. Kados katen monggo kula dherekaken.